علام دینات صلی ایگو پاپات تندان مؤمن انوت ان شارعات کان دین لسانه alus ngendikane lan mulyaken ing wong tuane alamatena salego papat tandane mukmin anut ing syariat kang dinale alus ngendikane lan mulyaken ing wong tuane kang ditelisane alus ngendikane lan mulyaken ing wong tuane ya Rasulullah ya Rasulullah
آمين.